Iya, lampunya mau siji tak ya? Saya kira nek ana lampune. Mat. Nek di mat. Angkat aja kok ngono kok angkat nang ganti. Kok yut? Aku ora deket ya Aden? Hei, hei, walah rembes, rembes. Kita kan duwe lampu D ngono. Lampu kok ana kok ana kok buka ben rodok padang sini. Nek bayut-bayut ngono. Nah. Wes kok. Wes. Paling satu ora. Eman. Eman. Balik serbu sak panjen. Ke balik sak pan. Terus Senin. Padune. Alah. Kuatir menek. Ditikung wong lah. Sopo, Mas? Ndak sopo. Lah yo kuatir men ditikung wong ameh bali sampai ras itu. Lho wis ditikung kowe. Banget tenesin sin. Wes nasibe jero ngene kok. Sini iku dana. Aku di dhewe. Tenane. Aku jupukno ning jero jok. Kuncine ning jero dashboard. Kuncine ning jero dashboard. Mikine ning jero jok. Kuncine ning dashboard ya. Terus apa deh? Ini apa nih? Nek, apa ini biasa ya dan. Abot.
ngono kok lambine terus maju-maju ya. Ayo. Dra, isa abot bebane klisin timbang beban. Ditikung wong iki bebane abot to isin yo. Ini jamu jam. Apa? Lama ada orang tua. Delo, ora rupane delo. Kakak bodho api. Wis. Wis. Gimana bosnya? Salah. Ora abote pun jeng. Salah iki, salah.